Selamat pagi, ketemu meneh nang nggone Kali Soko. Ketemu meneh nang nggone Kali Soko. Mesine ora usah ditakokno, lha apa kowe esuk-esuk ning Kali Soko. Ngono. Nek sing do wis ngerti yo biasa nek kanca ngarit ya meh ngarit to. Yo tetep semangat yo. Tetep semangat kancaku kabeh. Nyabrang dhisik. Biasa to nyabrang ngono kuwi. Nganti nyabrang. Nyabrang kali kadang yo nek ana banjir yo keposong ngono wis biasa. Nyabrang. Lan kanggo kanca-kanca kabeh aja padha ora semangat, tetep semangat yo. Ayo semangat. Iki aku sih esuk ya wis tekan nggon ngarit. Tapi sedurung ngarit iki wis kaya biasa. Bismillah. Aku ngarit muga-muga diparingi slamet. Slamet nggone ngarit, slamet nggone bali ning kandang. Kaya biasane kanca, aku tetep ndongake karo kowe kabeh. Muga-muga kancaku sing ning kono padha sehat. Entuk rezeki sing akeh. Gampang nggone nyambut gawe sing disambut apa. Ngono kanca-kancaku. Panggonane iki adoh. Adoh saka omah, saka kandang maksudnya. Saka kandang iki adoh. Ya njen kudune ya ana nggon perak, ana nggon adoh. Kegasane dipuk mengko-mengko kanca. Dipuk mengko-mengko wae. Iki aku ya mesti apa ku jenenge ndukakno kanca-kanca muga-muga kanca-kancaku sing ning kono padha apa iku sukses kabeh. Lan sedurunge mangkat kerja kanca ngarit tetep ngelingke aja nganti ana barang sing ketinggalan dicawiske dhisik sedurunge mangkat apa sing bakal diperlokke ning tempat gawene. Ngono ya kanca ya. Aja lali persiapan barang-barang bawaane sing ning perjalanan cek dulu kendaraan, barang bawaannya apa, mungkin ada yang ketinggalan. Nek kaya kanca ngarit wis biasa tetep gak enak sing ketinggalan soalnya wis dipersiapno. Arite, taline ngono wis biasa. Iya ya, ngono ya kanca-kancaku sih ya. Iki aku ya tetep semangat walaupun keadaane adoh terus nyabrang-nyabrang. Muga-muga diparingi slamet nggone ngarit. Mungkin apa dulu jenenge kancaku wis padha ngerti nek iku nek sing wong kampung kene tapi yo ngerti nek iki ning Kali Soko. Tapi kanggo sing durung ngerti tak weni ngerti iki kanca ngarit lagi ning Kali Soko. Ning Kali Soko iki. Muga-muga wae wis do ngerti. Ngono ya sik ya kanca-kanca ya. Aku pamit dhisik tak nyabrang ning lor kali lunga ngarit. Sampai ketemu meneh. Matur nuwun.